Muhammadun huwa ibnu maliki Ahmadu rabbillaha khairu maliki musallian ala nabil mustafa wa alihil mustaqlirina syarafa wa asta'inullaha fi alfiyya maqasidun nahwi biha mahwiyyatu qaribul aqsa bi lafdin munjasi wa tabsutul badla bi wa'din mujasi wa taqtaridin ghairi suti fa'ikatan alfiyya tabni mu'ti wa bisabin jaizun tafdila mustajibun sana iyal jamila wallahu yangdi bihi badi wa firalil awal liwalahu fi darajatil akhirah kalamun lafdun mufidun. Tuh, iya para hafalan, para murajaah, piye nok Mas? Ngene iki. Iya, ya angaman. Tuh, ada Ustaz Farid. Ada bisa solusi kah? Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Pripun. Ngenten Ustaz, kula kepengen saged nyepalake kados rencang-rencang kula. Ali cobi Ustadz pendhetke toyo setunggal gelas beto mriki. Nggih Ustaz. Tuh, piye kira gelasnya? Pangapunten Ustaz, boten nonton gelasnya. Bener, gak enak gelasnya. Yo ibaratnya ngonton iku awakmu cukup banyu tapi gak enak gelasnya. Kados sampean nek pengen ngapalke iku yo kudu enek usahane. Ya usaha ndres nglalar karo nek usahane moto dinggo ndelok ati dinggo ngapalke.